mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda nuwun sewu nggih keparenga ing abdi kepatihan cumadung dawuh menapa ta sababipun dene paduka anak Prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ing sanggar pamujan mongko tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadung dawuh wigatosipun menapa dene paduka anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos bingung raos sing manahku langgen kula badhe anapakaken dhateng badan kula piyambak ngemuti dhateng paduka anak Prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten ya sing pangandika paduka menawi wonten bot repoting penggalih tumunten hamba barana ingkang sejati dhateng bapa ing Sukalima kula nedya ngangluraken jangga niningaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih Pamararya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh nggih anggen kula lampah tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan dene pengajabipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyewargaken dhateng Paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci lajeng kepareng paduka lampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih menapa paduka anak Prabu anggenipun lampah semedi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa mboten lho panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi sakedhik kemawon kula mboten gadah niat nedya nyengkuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten namung mugi andhatosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng Sing Bathara meminta dhateng Sing para dewa supados para Pandhawa sampun ngantos lana anggenipun gesang wonten ing Madyapada Pandhawa sampun ngantos kedangun anggenipun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan dinten samangke kula nyuwun dhateng panguwasaning para dewa Pandhawa cupeta umuripun cupeta gesangipun kula namung kepengin sanget enggal anyawang Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang Bawadana ing Sringastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika harining sun Werkudara ing batos kagiyating galih Begawan Durna tuwin Rekyana Pati Harya Sengkuni parandene jrih kelawan wisesaning nata ing Astina Prabu Duryudana
Mila amung kendelan kemawon datah mbah datan musik kasaru sinten ing kepareng tedhak madaning sanggar pelanggatan. Menika ta warnane dewaning panggodha pangrencana Pandya Bathari Durga. Ingkang tumiyup saking Dirgantara merpeki ungganing risang Duryudana dadosaken kagiat sanggang Wirwanayaka ing samyapan wonten sanggar pelanggatan. Buta Pandhawa tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima Eyang Bathari persasat kadidine Ngentosisil ming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Kula ngrantu dhateng ngrawujeng antika Kanjeng Eyang Pandya Bathari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Sadhe selikur dina iya ya Duryudana tak tampa ralat pangestu ning Eyang ming dandang mangure wae tampan ana ya kula pundi jimat paripih dayaning kasantosan. Mboten wonten ceceking raos. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayahipun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa. Kados pundi anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Bathari. Supados damel srana pecahipun para Pandhawa Pandya Bathari. Tobat. Duryudana kula wonten paring dawuh. Bungah-bungahna rasamu, seneng-senena pikirmu ya nggir. Liripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten. Nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati tumuli aku sowan ngesaning Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Aku nangis ana pangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Bang Jagadgiri Pratingkah. Ngodaneni apa dadi panuwuning Bathari Durga. Ketitik dina iki Puntadewa tinimbalan sowan ning kayiwanganing kewigati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana. Ing mengkono bakal kasembadan panjang kamu nggone bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati. Ora ketang mbaka siji nanging suwening suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi groping langit. Mula kang sangka kuwi seneng-senengna pikirmu ya kula Duryudana. Menika saestu. Iya nggih jagat Dewa Bathara Paman. Paman Haryo wonten dawuh sarana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga dinten samangke Pandhawa boten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyawada. Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Pikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya. Dalah syukur-syukur nggih. Menawi mekaten ingkang pamaning plasa jenar nderek bingah Bawaduna. Oh inggih kula sampun mijanget nggih. Ingkang bapa nderek remen, ingkang bawa nderek mangayu bagya dening para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun. Salajengipun Pandya Bathari kados pundi? Nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa. Atur kula ingkang pundi? Nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandya Bathari Durga. Yen to yangmu Pandya Bathari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana, kowe janji lho karo aku. Janji bab menapa? Janjimu sesuk kowe ento tekaning pati, sukmamu dadi balaning Bathari Durga, apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma. Tegese wis mati ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun.
Nagamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaku Duryudana piye? Mbok tetepi apa ora? Nggih. Dos pundi paman? Sampun boten satipun penggal ingkang panjang dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah. Sak mangke pejah menika sampun boten ngraosaken menapa-menapa. Sukma menika sampun boten saged ngraosaken menapa-menapa. Nadyan diwenehi ana papan sing apik, nadyan diparing ana swarga saking Gusti, panjenengan sampun boten saged ngraosaken luwung baya dadi balaning Betari Durga. Wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina. Mboten paman. Inggih nggih. Eyang, piye kula? Mugi dados pasuksen menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula sumpah prasetya bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng Penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga. Malah pejah kula bincang sukma kula dados balaning Pandya Betari Durga. Wondene raga kula dados panganing baju barat. Bumi langit nekseni lho Duryudana. Sampun kula tetepaken menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhas tekaning lair nanging dumugi batos. Saka riyen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbanipun Pandya Betari. Ngene kowe tak kandhani. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya nggih yen negara Ngamarta dina samangka iki komplang. Negari Ngamarta komplang. Iya pancen mengkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Mula kang sangka kuwi kanggo kamuktening para Sata Kurawa apa ora luwih prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadeke siji karo negara Ngastina. Ing Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing Gumaludhuk guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh, menapa sae mriku negari Ngamarta sampun suwung. Buktine Pandhawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang renggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh kretaken sanggaring para Sata Kurawa. Kemarang paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih ngestaken dawuh Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negahaken lampahing para Sata kurangipun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paseran. Pandya Betari, ana dawuh menapa? Sampun ngantos negahaken lampahing para Sata Kurawa. Batu-batu tak jambangi. Paman bidal dinten menika. Nun inggih ngestaken dawuh. Bawadurna bidal dinten samangke. Oh, inggih ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit ya Duryudana tak mlampah lakuning putu-putuku para Sata Kurawa bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana.
maman apa wartaning dadalan anake wong mati mati keneng apa mati dikane kaya suntuk jaja prapteng kikir sok hanyo raganyo terus rantak-rantak bareng aku jedul saka jero bumi ora pangling lakune Pakde Kurawa ya dasar para nyata Antasena iki Pakde Surtayu ya ngaturke bekti ya Pakde tak tampa gawe gedene atiku Antasena pangestune wong tuwa tampanana tak gegem dadiake jimat gumun atiku kok dadi lakuning Kurawa kok ener negara Ngamarta monggo dina samengko pundhenku Ngamarta nedhem jengkar saka negara Ngamarta aku tak takon karo Pakde Surtayu niatmu apa karepmu piye Pakde Antasena satemene aku wis ngerti yen to adik-adikku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta mula iki ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Prabu Duryudana aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta sik aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon goro aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon ngapusi mula arep kanthi pawadan Pakde arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku Kurawa tekan negara Ngamarta ki ming bakal niat bedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta ya ngono apa ora kowe rasa ngapusi Antasena aku ki tukang sulap aku padha karo sing halu-halu ning kulon dalan kae ngono dadi aku ki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna aku ora bakal percaya mula saiki ngene sadurunge Antasena ngamuk kowe bali Pakde mung isih waras mumpung isih sehat nek sampeyan bacut nuwun sewu nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat nyoba apa piye ayo kundur sak Kurawamu kabeh simbah sengkuni kon mranata Kurawa kon balik barisane ditekuk penjalin rasah nerajang negara Ngamarta nek sampeyan bacut nyuwun pangapura nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa ora jeneng aku ora wani ning aku mung kepengin jaga marang negara Ngamarta mergo aku entuk kewajiban saka Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta dadi sapa wae sing ora duwe hak ora duwe kewajiban marang negara Ngamarta ngidake sikil nang tapel wates negara Ngamarta totoane nyawa piye kono dolan ngono kae tuku obat kae panu kados kurap gatal jamur nang kula dalan kono gugu karepe dhewe kowe malah ngusir karo wong tuwa ora ngusir ning mringgake becik entuk bacut ora entuk bacut to sirahmu tinggalan kene kok pecah sirahmu nggo gatheng dina Antasena paratke
Marmo kula aturi kondur bali yen ngukup negara Ngamarta lumuh digawe becik gembul ndasmu mati dening aku mudar kowe mriki. Edut, wonten dawuh. Kowe anakku. Aku pakdemu aja pican-pican wani karo aku ya Cak Bagus. Nek nganti aku nuju tenan karo kowe. Bapakmu we gila karo aku. Apa meneh nganti kowe wani karo aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cetha aku modal. Panjenengan kundur. Ora iso kundur. Ora iso bali. Bali yen ta wis ngukum negara Ngamarta ora bakal bali. Aku nek ngukum negara Ngamarta tak gawane negara Ngastina. Kowe ngalah legane. Moro.
ngerti kula man. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk dipun ajar mboten katrangan kula sumanggaken. Pecah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula pringgondane. Nyamber ngiwa nyamber nengen. Pun kula sumanggaken. Pecah kula man mungsuhmu Antarja. Le perang niku ngenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Wajigul. Kok kaya kowe le gelut suwe dhewe. Acem tenan, Man. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatotkaca. Heeh. Kula kandhani Gatotkaca, sawara cangkel karo aku pakdemu. Nek kowe ngel aku, ditenono kowe bakal lemuk. Dereng lampung lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayangan. Monggo sikile Gatotkaca niku wis necu. Cikile dadi pacul. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mak bles. Wah, bengokno dijejeli sikil. Jrep. Bar niku candha awak kula banteng jil. Gatotkaca niku nek banteng lho tiba bola-bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Mlika, terus bali mlika. Sing terus terakhir dilebokke teng icul debok. Kira jenenge ngrekasake kanca to. Ya lah ngrekasa ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat-udut. Udute iki nek apik 76. Malahi watuk. Malahi gelek. Lah iya. Mbaya ngumumi kancane. Heeh. Kancane niku cah nom-nom terampil-terampil bagus-bagus. Udute piltel. Apa? Filter. Heeh. Mil. Semen, nyemen raimu apa? Mil. Heeh. Kok niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung, Tas niku isine mung 76 tok. Kali kacamata pembesal. Oh. Nek nganggo kacamata lawelo bablas. Wis mripate lodo cathok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaiki kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tok terima-terimake. Nek ora tok terima-terimake ya malah kowe dhewe sing teren. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing cobageno nggih, Man. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugihan kula. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditata teng debok niku merga saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Waduh, ayo. Ngrekasake wong. Sapa sing arep maju? Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Ngomong suwe sapa? Rene. Amuk susu Suramrata, Jajamrata imbang yen padha-padha. Kuku Kurawa bubar mawut. Heeh. Mung suwe sapa? Antasena. Wah, edan. Wani mboten. Lili. Apa? Liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Aku wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dinduk bebek pirang-pirang.
Kula njaluk ya. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mengke ndak cilaka ora iso jamu. Ha iya. Maju wae. Maju. Antasena Gatotkaca Antarja. Aja gleleng macamu gembos. Anu gembelut siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama dipati legane ati. Kowe bayi iki sore kok arep wani karo Pak. Ono piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon Citraksi menang karo Antasena? Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Carane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena, wong semene iki bali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap kowe baliya wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nek aku menang karo kowe, penonton semene mesti bali kabeh. Bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ha iya. Wah. Lah nek ngono supaya aku ora ming nang kotak terus tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku ki lakon. Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat iki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso jane sesuk-esuk kudu diwenehi tengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakokke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wow, ya wis. Nek ngono aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya Antasena aku tak mulai rasa mungsuh kowe. Iya, Cil. Perang kok ora ana suarane. Man? Sesampeyan pengen dadi wayang basa. Lho piye to iki cah iki? Maksude piye? Nek sampeyan kepengin dadi wayang basa setahun ora dilakokke, niki mau kula perang karo Antasena. Ning gandeng penonton semene iki sudah ngerti nek bakale kula kalah. Nggih ta? Nek kula menang, niku kula karo sampeyan ora ditanggap meneh. Nek kula karo sampeyan ora ditanggap, niku kula karo sampeyan ning jero kotak selawase urip ora dilakokke, teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lah nggih. Niki Pak Wahyono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya. Lah nggih. Mula mbangane sesuk-esuk jangan krecek. Lho saniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Anu tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggali terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Mula mbeborosi. Pun sekecake, Man? Ra sida perang. Mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakokke, ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah jebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas
Mengko yen anak-anak Pandhawa lena Ngamarta dijeki nggih. Katri gumulung mangempak ing wadya magiri reh ronanggana magawe gelar Eka Jaladri. Oh Kang iya Dimas wis ana tandha-tandha Kurawa arep ngregem negara Ngamarta. Iya. Aja kendhoni ngene dandan ya Kang, menalah kepara dikencengi. Iya Dimas. Mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta, Kakang lan aku kudu cancut tali wanda. Kakang ndak suwun ngambah Dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka Dirgantara yen ana apa-apa meneh tandha karo aku tak ngaso ning jero bumi. Iya Dimas sewang-sewangan. Ayo Kang.